Jod, keramas aku. Dari saya Sultan Mursyid bersama YouTuber kondang Kasman. Nah ini lor, kita mau pemberangkatan lokal ya untuk daerah Juwana ya. Sampainya apa ya? Warnane iki. Warnane Pak De. Ireng. Abu-abu. Kayaknya mantap. Wah iki lho ndi iki aja. Iki dalem ra didol iki ya. Cilik abu. Aja ngepas iki ya. Eh tapi aku kaget ya lagi mas. Sing kidul malah. Heh, di aneh kayak ini ya Pak De. Iya, itu. Ini ngepas sih tak gue ngulon di ini aja nih. Cepat dipakai terus. Nah, ini kita pemberangkatan 3 ekor untuk Juwana bersama driver andal kita Jinak TV. Wes, wes ayo. Oke. Wes malah gini. Iya, ketukun TV. Ya ini pengawal kita santai-santai ini. Enlah keman, enlah keman, enlah keman. Colok cek, beri cek, beri keduk. Atas sih, atas sih. Oh, colok-colok, beri jalan jinak. Sik, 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 bentong, bentong, sik. Bentong, sik. Tenang. Ben santai. Cekel. Nak. Sik, ben santai. Ah, ini karena ini dalam, Lur. Jogangan iki, Lur. Iya. Lokal 22 juta. Yo wes. Aman. Bedakan sini is. Oke, promosi ya 22 juta lokal ini, Lur. Wes, munggah ikhlas. Melu ora, Man? Melu ora kowe? Langsung terus. Sik. Wes. Ala iko cekli kok, iko cekli kok panjenengan cah kok. Sing iko lek iko Mas iko boni. Wes. Buka. Kelora sing guri kok. Enggak, lanen deh. Ah. Wes. Kram di mana lo? Ayo atas ya. Di mbok pres lagi, gas ah. Langsung mbok pres apa ora? Dalam? Kamot Pak De. Kamot. Wei pres ha? Yo. Talen ya nak, saya talen ni kalau nak, wujud lorong nak. Ya.
Ayo. Iki aku pres. Halo Mas Kasman. Iya. Ya alhamdulillah hari ini kita lancar. Sabili galak. Santem. Lu tarik wong loro mau. Ora gusiele malah nyepak. Kok nak? Udah nak. Terus. Oke, kita selanjutnya masih ada dua ekor terus. Selikuran. Pekon. Dua ekor. Untuk DKM Masjid. Iki dile bareng sapi sampean, Pak Di? Iya. Aku mrene ku telat marane. Inilah yang diparani, ya. Ekon. Lambat kowe wis entot ah ra ngandani ah. Alah, kowe lambat itu. Ora ana sing ngunggah no. Wonten ah. Lagi mbon apa? Wis iki buka apa kowe kudu aku. Lah kok ditahen kono. Ini dua ekor terus pengiriman lokal. Mungkin benci nggak kering kain pulau. Oke, selanjutnya Uih selipur. Balane. Ayo sing tak jitokno loro. Jono ne. Iki totok kowe nak. Eh totok kowe is. Iki ben jitokno ne. Gak ben jitokno. Eh ngetulone iki lho sing njero. Gak gelem karo mbah bae. Ayo mbah. Derane kudune kok. Ayo. Oh, karo mbah kok. Anjen sing ngopeni sing ngelos-ngelos kontole bendino ya mbah kok. Kurang Jawa sus talim sus. Eh kok lho sing budine kok setan ya. Ayo. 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 Ah, masak. Bon. Eko cekekno bon eko bon. Ben ditekok eko. Abik anu sik. Tukang ngandale. Ah, iki lho. Sik. Atur is, kowe sing pinter is. Jinak ben kok jek belajar is. Oh iki ngawal sapi milaku 5 tahun wis. Iki. Sasi ya dene. Lah aku ape sasi tak ya ora enak iki is. Mode ben bocahku iki. Nangis apa mbak ya apa sapi ini? Nangis ada terasa ya? Eh? Nangis. Ini gak? Biasanya eh tembus ini kok. Tembus piye? Trending. Mbak nangis gosotan ya trending.
nangis ya lah ya. Oh, nangis iki to. Ya iki nangis iki. Mantar kan. Cocok dhuwur kono malo. Ya iya. Nak tenan ya. Ayo terbae yo. Pirang tahun dhe openan dhe? Lokal lur. Pengiriman ke Masjid Juwana. Apa susah kecekel sus, cekel sus. Jahat sus. Cul Mbah, cul Mbah di atas si bocahku Mbah. Ini lur. Kita masih ada 11 ekor lagi untuk hari ini. Awas, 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 awas. Buntut. Ya. Awas, awas, awas sih, Mas. Lurus, belurus. Karo sing duwe. Nah. Anu, Mbah, tolong tali cekli, Mbah. Sing kono, kowe sus kene sus ben di ben teko Faiz sus. Jokowi, Jok. YouTuber kok malah ana penggian iso malah ana kene lha kok penggian dicekel. Ya. Angel lor, angel lor. Oh, nangis tenan ya, nangis ya Mbah iki, Mbah. Nangis neh, Mbah. Nangis neh. Ayo Mbah, wis wong pira iki? Enggak ana, Yus. Bon anu, Mbah. Iki kawit sekolah yang bolos kok, Mbah. Sekolah bolos kok pasar kayak Mbah Tes tuh niku. Teko, Mbah. Teko, teko, teko. Buntute teko. Angel. Is is no dhuwur rawani is. Iku keras. Keras iku ya. Nempongi iku are. Awas lho Bu, nek kok keras sapi nipene sampean lho. Ya jajal ya, ini ndak kaya Mbah Toro iki. Sus, jajal solo sus. Mbah ben munggah sus. Ketemu ya. Heeh. Mbah ben munggah lho, mbah no dhuwur iku atake njaluk e. Alah wes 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 ben munggah dhewe. Ayo le. Hah? Alah. Oke. Oke, 3 ekor meluncur. Datang enggak? Ayo nak, bangun nak. Jenenge sampe nang Juwono. Ijen nang Juwono, ijen nang Juwono. Alhamdulillah mendarat sampai tujuan. Pribadi 3 monster. 3 hamster, bukan 3 monster, pinggir kali lur. Pinggir kali ya. Kita menunggu proses penurunannya. Oke. Yang membutuhkan sapi kurban bisa menghubungi kontak person Sultan Mursyid di 082-1364-2249. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, mbak lagi bikin patok. Oke, saatnya penurunan sapi ya. Satu persatu kita turunkan hari ini di desa Dong Pancing. Tony
Terima kasih mobilnya Tony. Enak. Terima kasih mobilnya Tony, bisa bikin kerjaan jinak. Oke, perlahan-lahan turunnya, pelan-pelan. Awas, muter. Yes. Wish. Ya, rekomendasi semok-semok. Ya. Tali ini kurang. Eh, iku malu deh. Tali ini kau mangan jubel lah, iku aja. Jalur culi sing ini. Sing tali jubel mana di? Sing kue apa di? Madep idul. Eh, madep madep eh. Ben jelok bocah bocah. Wes kau apa apa kau nunggu nak. Ya. Sikile sikile sikile. Kak, ini cukup nih ide. Tan cukup nih. Buatan. Sus, budeli sus. Anu nih sus. Budeli bujuk ya. Wadinya semok semok. Sapinya mantap, recommended. Wes kuat. Oke, selanjutnya tapi galak yang tengah iya. Yang tengah galak, Sus. Iya, iya. Betul, hijau biru. Oke, kita bantu ABK. Oh, saya mundur pelan-pelan yuk. Mundur aja nak, tapi mundur aja nak. Gelem. Ora gelem, ora gelem. Muter aja, muter aja. Ya lah muter. Yes. Asa, asa, cek liat anak. Santai Pak sih. Wani loro sapi iki ya. Wani loro. Iya. Ya nelon api. Ah. Toto kok. Tali nak. Tali ya iku tali ini ya. Iku asing iku ah. Iku gocol go digo anu iku. Ya lur bodine lur. Muk gemuk. Lokal pati. Ya yang membutuhkan sapi korban bisa menghubungi kontak person di 082136422409 sama ABK. Sukete wae, sukete, sukete, cara no.
Ora ana palangane ya sanjen ngeten. Kok ndak iso dhewe ya? Is. Iku apa iku? Apa iku? Iku dot. Pering mangan go gambul wong. Ora iku arek. Taline kan apa? Taline ono nganu is iku wis. Sik Mas iku taline ben diatur, Mas. Tolong ngisor taline tok ngisor. Blur arek. Blur iki mangan arek. Oke, selanjutnya yang ketiga sapi hitam. Lulut sapi ini santai. Awas, Mbah. Mas. Geman ya. Bisa baca nomor apa dia sama nih? Orang lah. Eh? Masih orang dende ah. Oke. 3 ekor sudah mendarat dengan selamat. Assalamualaikum dari saya Sultan Mursyid. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.